Piye, Gong? Ah ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kowe ora karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Limasada diboyong sinuwun Ndarawati. heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa kan karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka James Limasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, "Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka James Limasada ilang terus." Mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Ha kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe urip yo mangkat wae Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Kuwi gatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyo tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi kok dihukum mati ora wedi.
Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Udar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampenono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoco Ndarantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Wis diterimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glu, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkoco Ndarantarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malih kok wonge. Men wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak belani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono, Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab.
Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanung paricata. Mbalume mbak lamun mambeng lerombak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelora Petra kantong bolong semawuri ora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kok kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti wah kurang gede pripun kurang gede pripun suarane bapak iki gede coba gede ke sithik ngono njeblok ora kok rajek anu pentile bosok coba tak cobane yo Pak. Wah. Antasena. Wah tutuk modar kowe. Anak kula anak Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik Pak Di jagat kok padha jagat pangestu karo nggih Antasena nggih wah Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur yo tak tampa maksudane Pak Demu tampan ngono lah gegem dadekake jimat adikku Di adikku Werkudara le ngerem ki wis kula bali kok das ora Boloti nggih Boloti kurang guyu gong ndak konangan iya Boloti kekengku Yayu padha Raharja beda lho aku karo Raharja beda aku Werkudara Raharja bakul bakso kowe ora kena sembrono lho nek sembrono konangan engko nek anak-anak tekan kene Kakang Raja Antarja tekan kene ledho ngandani sing apik-apik nggih
Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenananggan. Loh, warku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjaya tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya ndelok kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Prenggondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane bakal. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandura iki piye? Kala wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawuh gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba ta? Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papan. Lho, edan, mengkari papan. Inggih, monggo wonge 5. Inggih. Lah kok menjadi papan? Ing paman Dewa Kesah adrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong.
supaya nyekel ora ketemu nalar ora ketemu ngakal wah ora minggat aida kowe sing ngajek suarane angel mbok kowe dadi Werkudara suaraku ini udah terlalu rendah aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku wah ngono dus mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae aja gedhe cilik aja gedhe cilik aku alami ya gedhe cilik iki wis alami aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik padha karo ngono gedhe sok cilik ora edan niku Ndara Antarja tekan kene meneh kowe apik to dadi Baladewa ah iya nak aku wangun disandal ora kan kene wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun semendra aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora wis ngati-ati suarane sing ngajek ya gedhe lho oh Truk grup yo andrep saiki nandani nek ana patroli ngono lho dadi ngono ae saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendulanan ya ayo nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho Gong sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono kula pendika jimat paripin daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono kula pendika jimat paripin daerah ning kasantosan ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong lho kok padha karo karepe Gatotkaca menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki wis lan wis matur karo awakmu Mandura yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong monggo aku ket mau nang kene ora weruh glebete Petruk karo Bagong turta jarene sing kongkonan Baladewa monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan bapakku ya ora kongkonan ya to ngono to iya aduh iya aku ora kongkonan wis kapok kongkonan Gatotkaca kongkonan kon tuku kerokan jenggot ditukoke garu gundule atos iya sadar ora sembrono iya yo apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca nggih mengkaten Dian iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja weh lah dalah kok kaya ngene lakon wis lunga wis lunga wis wah aku iki ngomong karo merem lho nek mataku melek suaraku cilik nek mataku merem suaraku gede mau gede kedep ya iso wah asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe le arep badar sok kapan wis ora pokoke ora ngerti Gus Ndara Antasena piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik saweruh aku senenge mboten iki lajeng badar sok kapan dinteni sik engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan
tekan kene, kowe lagi badar. Oh, gah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan. Lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Arep paeran. Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk Ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disutuk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. wah Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Kok mundur kok? kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripik karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko Suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sajae blek lanat kuku karpete. Werkudara, aja menenge. Lidah ujane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa Ranata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Slamprong kakangku apa? Lho kok slamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae. Kecut cangkemku.
Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kon menungsa, nggo karepe dhewe. Aja ngawur gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Kowe sing memba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong anu ngomong. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden kala modal dening aku, Pak. Wah! Wah, ngandel ora. Waduh, apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Ye. Aku wis disikep, Truk. Hati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan mbok ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sapa sing gawe? Putrane Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Wale dandan ora ngerti kok. Wah, Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa. Sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Liposada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Liposada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine wajake ora. Antasena.
Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh, iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Tresani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi Ganti. wah mbok rasa Ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? wah yo Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, buku karepe dhewe manus maning jajaran. Sungertaning bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirange wong tuwa. Sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngaya. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Lah, aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan mulai kula dadi napa meneh? Dadi Nur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Men Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun lho kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Sumasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik, Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo.